Mau wis dari penyanyi kondang lho. Maturu. Terus nggih. Ya, panjang umur. Ora sak kursi pajake ra mung sego ki Pak Ben wae. Dijogo. Nek dijogo 30 gitu. Lah iya. Kok tak kei. Nah, sing nyanyi Sariman lah, Sing kompak kok tak kei 2000-an. Oh. Kudu Belum roto. Bukan aku yang dikei aku. ngono ya. Ayo wis nyanyi ae kowe dibangun dibusoi. Ayo kowe Lho kowe no sing nampani sampean kok. Ya Allah. Nasib kuwi jadi diajeni ora